Kowe iki kok edan to? Lah sebabe Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? mboten nonton. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae, iki kok ki tronjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten nonton? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Sencaki. Ndara Sencaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Sencaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijosoti Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi